Aja. Yang di sana, yang mau joget gak apa-apa monggo. Saya nunggu asal-asal Mama Deni. Terima kasih Mama Deni. Ya rombongan dari Teramba Sukadi. Ninggal ke keluarga sabar nelungso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya Kalimantan Mas Firman. Yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang neng dalan dhewean Ora ono selo dilairke